Salobeng langgam Nyidam Sari. Langsung dimaklum gini. Sosial kantor kadang Bapak Ibu keluarga besar. Sinambi lelenggan. Iki ora naik tinggalin. Jaluk mau lo ditawan-tawani to lho takon-takoki. Sing ngersake sing pundi Mas? Ngopo kok njaluk lagu Nyidam Sari? Nah, kuwi lho. Monggo Mas njaluk nembang Mas. Mas sinten iki nggih? Halo. Kebareng asma sinten sayang? Pak Puji. Pak Puji. Iki Hah? Sapa ta Mas? kowe kok ana Yono, ana Karjo, komplit men to bengi iki ya. Mau ikut nyanyi Mas? Alam. Enggak mau. Ora iso. Ora iso, mau request Mas. Jaluk lagu perkutuk, barbarane takoki iso. Ora iso. Kuwi cek banggane ra ukuran. Menurutku juga tanggung jawab ya Mas ya. Nah masalah iku iki masalah. Iki usume garing. Garing. Dadi barandenge iki yo garing. Aja nyagerno teles ora kena idu semprotan ya no. Kayak goranku iki lho, sing garing. Ayo. Monggo. Nalikane. Iya. Aturaken dumateng para tamu dangan kabarkan ingkang punika ingkang sampun dumugi rawuh dalam pun Bapak Sukawi dalah Ibu Sulasmi nggih. Sentul Siti Mulya ugi dumateng para kadang kaneman para sinoman ngaturaken matur sembah nuwun sepertiantu. Serangan Yu Ariska Mak Nyos.
Wis sing nguri ana prekungkung barang lho. Protes saya to Mas. Andane Sing ya. digawe wae ora protes karo Aku ya kono. Iki ribut temleh bro nek nguri iki lho. Ora disangoni mae. Amet dirubahno ndang gage ya. Malah senengen Aku ya, tak Mas, ndang ya. mantuk ya. Oke, juga terima kasih pula yang terbaik ini yang di belakang teman-teman bapak-bapak yang terbaik nanti minta lagu campur sari sudah kita aturkan ya. Iya. Boleh menunggu. Tamu keluarga besan nggih. Nah, leres. Nah, ayo, Nok, Ancih. langsung disurung malih.